Bapak Ibu menawi dereng kenal kalian kula nggih menika wujudipun Tatin Titot nggih ngenten iki Pak Bu nggih. Tatin Lestari Handayani. Tatin Lestari Handayani alias Tatin Titot. Nggih. Titot apa Titit? Kula wonten nek mun Titit ngono lho. Titit ra ndekmu. Oh iki kok ya terus terang. Lah aku ra duwe lho Pak. Sing duwe kono Bapak yang duwe kok ya Pak ya. Ora wis tak gadhekke. Kok wis digadhekke piye? Wis ora wis kaya ngono ke aja ngrembug kaya ngono kuwi. Wong sing marahi dalange lho wong Tatin Titot kok dadi Tatin napa mau? Ketoke ora dirawarahi wis iso dhewe nek bab ngono kuwi. Nderek Bingan, nderek Mangayu Bagyo, muga-muga dalan meking sampun dipun bangun ngantos kakah kukuh menika saged dados istana keluarga. Ayom toto titi tentrem. Mugi sedaya tansah pinaringan sehat. Nggih lancar rezekine, nggih guyub rukun ngeten nggih. Sing komplit ngene